Ada iki ning Kulon Baraka. Westprok. Apa? Kulon Baraka. Westprok. Westprok iki apa? Ya basa Inggrise sing keren kuwi lho. Westprok the Jewel of Java. Ora tau lewat jare omahe Sedayu. Yo, nek lewat kuwi lho sedang gone Mbak Tatin kuwi lho ana tulisane the Westprok the Jewel of Jawa. Oh iya. Wah, Wis sak mengane cangkemmu sak karepmu. Ayo diwiti saka Mbak Agnes Merono diaturake caping gunung sik. Yo. Men mbuka rasa ya, Mak. Nggo buka rasa. Ora nganggo bintang tamu. Pak Suryadiman ki nek wayangan ki ning Jetesa kono kae ora tau nganggo bintang tamu no. Oh, dadi panjenengane ngematke lakon tenan. Oh iya. Mula gandeng ki mau aku ya mikir, aduh lakone kok babat Wonomarta. Monggo urung suwe ade sowan ning Toyan ning nggon terminal Bego kuwi. Ya, kuwi ya babat Wonomarta. Ha iki kudu golek ide. Ya. Kudu ngolah pikir. Digawe sing rada beda. Ya, ora apa-apa, Mak. Iya, jeneng dalang ki sutradara kok arep ngolah alik lakon ora masalah. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Ambareng mau arep diaturke wayange penerimaan wayang saking Bapak Rektor kanthi lampahan Babat Wonomarta. Aku krungu kok akeh sing muni, oh padha wingi. Kudu ganti, aku ya kudu ganti. Ya. Judule padha ning adegane tak ganti no. Ya. Ya Nes. Neno. Ya. saben bengi nyawa genjlengke Mas. Gamelan saben dina ditutuki ngene. Gamelane kuwi nek iso omong wis muring-muring terus kok. Iya. Anggere weruh wiyaga mak glibet ngono iki menungsan iki. Heeh. Ya jajare yen mamajang. Monggo. yen mamajang Mung karo tonton saka kono aku teko mau ki batinku weluh. Sida ora nganggo panggung to? Iya. Nek dalan kono iso sejajar lurus. Bareng aku mara dene kok wulun jeglong kene iki jero panggunge semeter luwih iki pisan. Lah iya. Malah HP-ne ya kurang dhuwur sithik. Iya, nanti pas ngepres padha karo dalan jaba kono. Iya. Kembang wae ya Mbak Ika. Ki ya entuk ning ya jane ora apa-apa no. Ya, Sugeng Dies Natalis Universitas Janabadra. Salam kagem seluruh sivitas Janabadra lan PWKS. Saking mahasiswa S3 Sorbonne Paris, Prancis. PWKS cabang Paris. Oh iya. PWKS ki elok lho, tekan Paris barang lho. Mbah sing ngurusi sapa aku ya ora ngerti. Iya, ya wis menganggep dhewe kok dhewe Mas Adi mahasiswa S3 Sorbonne. Nek Sorbonne iki maca nek Prancis piye saiki? Sorbonne. Oh, Sorbonne. Sorbonne ngisor ngebong.
Ril. Yo, jejere. Pacitan Sorbong. Ya aku ora iso basa Prancis kok ya. Ya. Pacitan. Enggak dijenggleng ini nih. Lali. Ayo mikir apa-apa iki sok lali. Dadi kelingan nek nang omah aku. Piye? Iki pas tak tinggal lunga bojoku, ra sida dijenggleng, Mas. Balik meneh lali aku. Iya. Iya. Pacitan servi Kapan meneh sowan ning Kulon Progo? Lali aku nok tanggale ning Galur ana no. Iya. Ranjapan Bratayuda. Oh iya, Abimanyu gugur. Agustus nek ra September. Agustus ketoke tanggal 23. Heeh, pas kuwi. Ranjapan. Iya. Ya terus panas. Yo, Mbak Rido. Ya, di Parian anu kagem Jana Badra, selamat atas terbangunnya gedung 4 Jana Badra di wates kene no. Yo, monggo. Ya, selamat karo Jana Badra. Sikile papat ngupamane. Ya. Ya. Ke bandara naik pesawat terus kampus baru Jana Badra. Iya. Semoga mahasiswanya terus meningkat. Sip, ngene iki lho, Parian ngene iki entuk nilai plus saka Pak Rektor. Sindane sapa kasing Parian apik kae? Agnes. Wah, wis ben nengke wae. Ha iya. Yo jejere, ayo Risa. Ora ming Parian kok ming Gemari Palojina awit. Yo. Mangga. Ayo ben mikir. Ada bunga. Apa? Ada bunga. Ada bunga. Bunga diem. Enggak. Oh iya bukan, bunga. bukan. Ada bunga terus. Cuma satu. Kampus baru Jana Badra. Iya. Semoga semakin maju. Nah, iya. Kurang berpikir nek ming maju karo semoga bagus ngono kae wis. Ya. Semoga mahasiswanya semakin meningkat dengan lulusan yang bagus dan berakreditasi. Kuwi jenenge gelem mikir. Ayo Ika. Ya. Beli semangka. 2 jumlahnya. 2 lulu. Ya. Kampus Jana Badra. Iya. Semoga makin berjaya. Semoga makin berjaya. Iya. Kaya chat. Tak apa-apa. Ya wis ngono kuwi tergantung cara pemikirannya kok. Saya ndono mesti saya elek. Kaya rupane saya kluwus. Ya. Ayo Elisa. Ada kobra. Wah iki. Tak uncali busi. Loh. Ya ora apa-apa. Terus Semoga mahasiswa Jana Badra ya saged dados pemimpin di segala instansi. wah bagus kuwi, cita-cita yang bagus. Ya, jejere meneh Rido. Ya. Basa ngapak ora apa-apa. Ya, sinden saka Kulon sih. Aja udak. Aja. APK kuwi jenenge mrenggakno becik karo sesamaning urip. Ora apa-apa. Nang ngarep latar. Terus semoga kampus Jana Badra iya
maju tak gentar. Ya ape maju tak gentar membela yang benar. Terus jejere. Wes mripate doting pendono ki semikir. Sesuk suatu saat sekali-sekali wiyaga ya. Heeh, genti wiyaga sok. Ndak mung sinden terus. Jajal wiyaga ki ketoke das-dasane apik-apik ning isine mbuh. Ayo anu yuk. Numpak Vespa. Numpak Vespa. Ayo. Le numpak sikile megar. Loh, maune basa Indonesia kok dadi basa Jawa piye? Numpak Vespa, Pak. Hah? Numpak Vespa. Oh, tak kira nek naik Vespa. Numpak Vespa, lek numpak sikile megar terus Gedung anyar Universitas Jana Badra. heeh. Tansaya kawentar. Ape tansaya kawentar. Ya. Wis kae mesti dibayar ayu kae sing keblok. Ya. Iya. Nek ora ya warga pengasih. Iya. Ayo jejere. Iwak sepat. Gah aku nek binerkan Gusti Mall. Mboten ya, Pak. Ya. Kok mesti dibedheki lho. Lah ya salahe aku ki nang ndi-ndi mung mugi-mugi binerkan Gusti. Ya mboten, Pak. Liyane wis sami mboten dunekke. Iya, iya. Kula dunekke terus to. Ya ora sanange sing pangku kene. Asale koyo arep mewek-mewek. Mboten, Pak. Mboten, Ya, oke. mboten. Aduh, lali. Iwak sepat. Iwak sepat, Cilik-cilik iwake. cilik-cilik iwake terus. Kampus Jana Badra papat. Heeh. Mugi mahasiswa kleru. Mugi pinter-pinter mahasiswane. Ya pinter apik-apik. Ya jejere. Ya ora sing begede kae nglalu. Ora dicakepan terus. Gluduk. Ayo. Ayo yuk. Nuntun Honda. Woi, nonton Honda terus. Nuntun Ngonda. Oh. Ngonda, nonton ngonda terus. Tekan Wonosari. Tekan Wonosari. Wah, yo tenan sempal. Mumpluk iso. Nggo mlaku suarane kok kok kok. Mugi kampus Jana Badra Heeh. manfaat kagem masyarakat Giripeni. Oh iya, tekan Wonosari Giripeni ya. Ya ora mung Giripeni ning semuanya masyarakat di seluruh Wates terutama. Ayo yuk. Ya. Sik angel mikir. Ah iya, aja didelokke ndak. Malah kisruh. Ning Jakarta Ngandel ora. nonton bal. Wah, Sinden gaul kok ya. ah iya. Ah iya sinden Nontonane bal. sinden milenial ki nonton bal. Kancane do nonton sinetron kuwi nonton bal. Terus Mugi Universitas Jana Badra semakin menginternasional. Wah, iki malah jos iki ya. Semakin internal. Wah, pinter. Kene ya do gelo. Wah, aku mau arep kuwi. Ora sida. Iya, ya. Malah cek malah ming maju. Ya. Ana Sudan. Yo, jejere Mbak. Ayo Mbak Ayu. Panasudan udan panas aling-aling Capek. caping gunung. Ya, kanca-kanca, yuk.
Iya penabuh misoa kaping gunung nadyan waton sarata nggih saking Jepang bucange nyuwun tak enteni ingkang nyekar Mbak Orisa. Oh iya saka Jepang mak. Arigato gozai. Apa gitu? Daimatu ki merek sandal. Ora iso kok ya. Oke lho sing saka luar negeri saka Texas ya ana. Ya. Saka Jeddah Arab kuwi ana kena. Ha ning sing anu nyuwun. Mbeh kandhani kok. Oh iya, Mas Sugiono. Salam sukses untuk Universitas Jana Badra, sukses selalu untuk Pak Sino dan keluarga besar warga Laras dan PBKS Dunia Sugiono Jeddah Arab Saudi. Oh iya. Kula dangu wonten mriki. Wah, matur sembah nuwun. Kula doni PBKS. Oh, cedhak iki Gunung Kidul. Wis ben nengke wae. Ha iya. Iki senengane pilih sik ngono do muring-muring lho Mak. Oh, HP loro muni terus no. Iya, waduh. Ana sing takon Mbak Tatin teng pundi? Mbak Tatin menika Kang Mase ndalang. Oh iya. Dadi mesti nderek Kang Mase nek bareng karo Kang Mase no. Oh iya, ora apa-apa. Ya. Hingga terus Mekah selalu memantau. Waduh, matur suwun. Dek Cak Inomane. Kurang siji. Ayo yuk Inomane. Inomane banyu bening. Ya yuk. Dek jaman Mbak Prastiwi monggo. Iki engko anu ndandute digawe kaya sik medhuronan kae. Nduk ning kur. Ya. Ngono ya, Mak. Men rada beda no. Aku kendang anu, aku kendang sing Banyuwanginan. Oh iya. Ya.
kurang kemrempiang suarane take. Iya. Ngono ya Mak iya. Matur suwun ki mau wis diaturake caping gunung sing nyuwun saka alumni Janabadra sing lenggah ning Jepara, Pak sapa mau. Aiko nek ora kleru ya. Nek ora kleru asmane kuwi no. Ya. Ya dilanjutke ya. Ana pamundutan pirang-pirang. Sambung wanci ndalu ki ya panyuwunan, sesideman kuwi ya akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Terus mau ana panjenengane apa Pak sapa mau ngersake gubuk asmara iki didhisikke no. Ya. Saka bapak sing ngasta ning Janabadra sajak iki ketoke ya panjenengane Pak Kawijan Dwijo Sumarto ya karo Pak Suhardi Gunung Gempal oh piyai kene no ya diaturake Mak monggo sing kepareng nyekar gubuk asmara sapa panjenengane Mbak Orisa ya Mbak Orisan dhisik. Karang ki sok kleru lho no Mbak. Nggon aku ki Orisa karo Elisa ki ana. Dadine ana sing sok salah sebut, ana sing sok salah persepsi. Ya. Ayo Mbak Bumil. Kok Bumil? Ibu hamil. Oh. Lagi hamil ora apa-apa. Goleke tukon popok. Ah iya. Karo bedak ya Popok dereng Pak ya urung karang isih lagi pira 2 sasinan paling leh mung hamil iki ya urung ketok ya diaturake engko ndak Ika iki kepengin lepas saka gubuk asmara ya bola-bali anggere sik nyemeni gubuk asmara Ika terus mula dhek wis pengen aja engko bengi muga-muga aja gubuk asmara ya mula diganti kowe ya Mbak Orisa monggo apa ora pengaruh karo bayine ya mak nek saben bengi dijak melek ngono ki justru bayi iki prihatin oh bayi prihatin anggere mbokne le dandan ayu wah kuwi anake lanang oh anggere mbokne le dandan kuwi elek mongko klumbrak-klumbruk cerobo anake wedok oh iya niki lanang napa wedok Pak lanang anakmu oh lanang kowe nek dandan apik kok lanang iya lelampahan kang wuri ya tresno tulus nadyan buk asmara iya mangga neno nenano nenano mangga yen liwat aku kelingan goblok kae biyen tak leren nengan cagak tekan tulisan
Ya. Neno neno. Yes. Sesuk meneh nek sesuk bengi utawa sesuke bengi nek pentas nyanyi rasane megal-megol rasah tenanan. Oh, mboten tenanan. Ya, wetengmu ki sono bocahe ngono. Meneng niki ngeten iki. Ayo sithik wae ra. Ngeten iki, Pak. Kok ngeten iki. Aku ki nek weruh megol ki memeng. Gayamu ora. Dadak dipraktekke ngeten iki ora. Wis pokoke sak manut kowe aku. Iya ngono ya. Matur suwun Mbak Orisa sing wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Ya. Ayo genti Elisa or karo Salaso lah iki sing Mbak Elisa iki sing di mau dibengoki karo Piyai. Ayo Sa, Elisa. Ya ya. Nah. Wis mulai ya jajar. Halo, sekian dalu sedaya mawon. Nggih. Wah, jan saiki wis mulai pinter. Ya, sugeng dalu sedaya mawon. Ya, aku pisanan melu ning Jana Badra isih petuk. Jana Badra. Jana Badra. Jana Badra ora. Jana Badra. Nah, Jana Badra aja digawe O, tetep Oke. Jana Badra. Jana Badra. Isih petuk ya, Pak. Nendi? Pertama biyen Neng- Oktober itu tahun lalu. Neng pingit.
Iya. Ayo, Pak Itu kan fenomenal aku bilang dasi rektor gitu. Aku Sekarang nggak boleh. kowe ngelokke Pak Rektor dasi rektor. Ya zaman belum tahu, isih sinau. Dasi kampus. Dasi kampus. Ning kae malah ana sing kepengin lho, Cak. He? Ya sarjana anu kok salah ngerti. Sarjana wiyata kae ngundang kowe ya mergo keperanan ling ngunekke dasi kampus kuwi mah. Iya, nganti malah Maksudnya pemimpin ngono lho. Pemimpin. Pangarep. Saiki wis ready Mustaka ra oleh. Ah, wis paham Mustaka. Mustaka Mustaka masjid. Iya. Pak Edi sinten? Mustaka ya iso. Terus Nggih. nek nganu nek Jawa biasa sirah ya ora apa-apa. Ya mosok sirah kampus. Ra masuk. Oh ya wis Mustaka kampus ngono wae sakarepmu. Kampus, ya. Rektor. Rektor Bapak Edi, Dr. Edi, sinten si Edi Penny. Kurang ajar to kowe. Cocok lho Pak karo kelurahane. Apa desane Giri Penny. Dadi Edi karo Penny. Iya. Katon Edi. Doktor Penny. Insinyur Edi Sriyono kok Edi. Sriyono. Sriyono, Edi Penny. Sriyono nganggo A apa Sriyono? Sriyono. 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 Pak Edi ditimpali malih wonten mriki. Endi? Giri Penny. Ayo, acara apa? Jurang Gompal. Apa Pak? Jenengane? Kowe iki ora aku wis semelang kowe iki nek omong celap-celup kuwi lho. Kowe ana sing ra trima kowe kroyok wong semene piye ya? Mumet aku lah biyen zamane sekolah pedalangan ki jenengane buta-buta cakil barang ana Junang Gempal, ana Grompal giling sapa lah. Ya, kuwi jenenge anu Gunung Gempal. Gunung Gempal. Gunung Gempal Giri Penny. Gunung Gempal Giri Penny. Pates Kulon Progo. Gunung Gempal beda nek ana panganan ya ana jenang gempal ya. Jenang gempol kae. Oh beda meneh ya. Ora gempal. Sirahmu gempal kuwi iso. Apa sirahku gempal utuh ngene gempal kok ngene. Iya. Seneng ya Pak iki bangunane anyar. Ada iki ning Kulon Barogo. Westprok. Apa? Kulon Progo. Westprok. Westprok iki apa? Ya basa Inggrise sing keren kuwi lho. Westprok the Javel of Java. Ora tau lewat jare omahe sedayu. Yo, nek lewat kuwi lho sedang gone Mbak Tatin kuwi lho ana tulisane the Westprok the Javel of Jawa. Oh iya. Wah, Wis sak mengane cangkemmu sak karepmu. apa cangkemku kleru, Ora kleru Westprok kuwi Kulon Progo. Pancen yo di masa milenial niki akeh wong nom sing ngunekke Westprok. Wah, iya kudu keren dilit meneh ana bandara padake. Ah iya, Gitu, sesuk Pak. bakal ana Yogyakarta International Airport. Airport. Lampene. Airport. As. Ra masuk. Wis kok Mas dolanan cangkemku to kowe malah. Iya, ya airport. Ya. Iya, iki saiki pancene sepi ning kene kampuse, tapi sesuk rame bakalane. Bakale rame Berarti pendaftaran. ini cerdas iki Pak Edine ning kene. Kok cerdas? Ya iki ning kene kan lemah saiki murah sesuk larang Pak 5 sampai 10 tahun lagi. Saiki aku arep nembusi Pak Edi, aku arep gawe kos ning kene pokok men jajar iki ne. Sesuk ben nek bolos gampang mahasiswane tinggal mlumpat pager. Lho, kok ancamanmu kok nek bolos ki piye? Ya Iya. biasane Ya ngono bolos ya, kaya. mahasiswa. Ha iki malah dadi aset kagem Bu Lurah mau. Aset. Ayo nek sing betul. wargane duwe lemah cedak kene iso digawe kos-kosan. Nah, Iku dadi pemetu. nek ra dinehi diskon, kos-kosane dilarang kira apa-apa. Ha iya. Terus kok nek iso ana sing duwe pekarangan sithik dienggo gawe apa Warung. kafe. Yo, kafe, warung. Mahasiswa kan seneng belajar dengan laptop kuwi dikai wifi wis. Mah ben Mobil segelas 4 jam lengen. Yo, nganggo wifi cedhak tukune mung kopi 5.000. Le wifi-an iso tekan jam 12 bengi. Ha iya. Mahasiswa ra modal nih yo dimaklumi. Soale ning Jonobot salah meneh. Janabadra. Iki nek saka kabeh pas kok Aceh sampai Papua wong-wongane campur-campur. Iya, ya aja tok padake kowe jaman kuliah mbiyen.
Piye? Kowe kuliah mbiyen pancen tuku wedang kopi 5.000 le tetek 5 jam. Ayo duwene ming kuwi. Tetek apa to tetek? Tetek iki tenguk-tenguk omong-omongan. Oh tetek kuwi tetek, tenguk. Heeh. Tenguk duduk. Oh tetek ki duduk. Nek aku lingguh kuwi aku Tetek iki tetek. tenguk-tenguk. Aku iki lingguh Nek iki tetek kuwi nggo tenguk. Iya tenguk duduk. Heeh. Berartine sindan-sindan iki tetek kabeh. Heeh. Aku ya tetek. Iya. Kowe ya tetek. Ora. Kok ora kowe ya duduk lho mosok ndodok kuwi. Wis kok tak jelaske nek bubar tak jelaske. Oh, beda meneh. Tetek adalah duduk. Duduk. Iya, Pak Seno juga lagi tetek. Iya. Suka tetek, aku juga pasti tetek. Aku juga suka. Kok suka ya jelas. Nongkrong maksudane. Heeh, ayo Nongkrong sama membahas apa engko contek-contek ra oleh contek. Ora entuk nyontek. Yo, golek gawe tugas diskusi. Ya, Gawe karo nembang gawe. apa? Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu ya Ana sing derek, tapi nek aku ora ngapal dawane. Oh, piye Yo, nyambut gawe kok ora apal? yo ngepek. Apa? Ngepek. Ngepek. Yo wis karepmu. Kok ngepek? Kata-katane iki ngepek. Sajane aku nek arep loro asmara maune, tapi ra sida ya. Ora masalah. Loro asmara sik engko sambung wanci dalu Mbak Ayu. Mbak Ayu. Heeh, kuwi loro asmara. Oke. Ki meneng-meneng S2 lho. Ayo S2 padake apa? psikologi. Sinden iki menjunjung derajatmu sebagai dalang yo aku iki padahal. Kok sik kowe kok menjunjung derajatku sebagai dalang ki ngopo? Hubungane apa? Loh, sinden tuh biasanya direndahkan cuman sebagai penyanyi. Ini aku yang sekolah tinggi-tinggi mau nyanyi, mau nguri-uri budaya Jawi iki langka padake. Wah, ning nek aku trimo golek sinden sing ngene-ngene iki ora S2 niki malah gampang diajari Jawa. Aku iki S2 ngepek. Marai mumet ndase. Apa-apa, sing benteng kan payu. Ah iya nek le payu ki payu. Wi bentinge. Iya, keuntungan aku iso Keuntungan. ngejak kowe iki keuntungan. Ya adalah ekonomi bisnis. Ya ini bawa ya Pak. Bawa ya. Udan nggih Pak Jawa. Ngeyup, ngeyup. Apa bawane gini? Terserah. Aja turu kowe ya kena. Oh ya. Aja turu sari kaki. Ya, suarane ya iso diandalkan. Nyangking pokor Nyangking pokor kencanane sandang kelawar
wong melek sa wong melek barna rimo lara asmara ya monggo diaturke yuk aduh wong bagus nalikane sepisan ketemu kudu iso ngolah napas kowe mek kok ngono kok lek muni mung angkat derajat sing mengangkat kuwi ndasku dudu awakku ayo ning suaramu ki mau nek nganti ketrikel wah penonton do ngrasani wah Elisa iki S2 kok nyuwara rapik ayo oh iya bener aku uh. harus sering olahraga ya Pak ora olahraga mengatur napas sing pinter oh iya bener sama kalau jarang olahraga emang kayak gitu ambil napas iya buang aku nek nyedot napas telat mesti blero yakin wis to oh iya dadine le nyebul kapane ditarik kapan disebul kapan sak karepmu piye to mau ngandani nek arep swara tinggi iki nyerot napas nah kuwi swara tinggi oh, iya. swara perut
Nek kepentut piye ne? Ora apa-apa ketutup swara gamelan. Ora apa-apa ya, Pak. Ayo kuwi wis dadi ciri khase sinden-sindene kok dadak gaya. Iya. Sinden ki le mulai ngono rak mergo gamelane seru. Tundang-tundang titit. Yo, mangga. Aku sik mengucapkan selamat kepada Jana Badra nganggo basa Inggris S2 kok. Nganggo basa Inggris. Nganggo basa Inggris. Waduh, aku leli. Wah, kok ngono. Lah kon sinau basa Jawa terus. Congratulations, dah. Apa kuwi? Congratulations kowe ora reti. Congratulations. And celebration. Oh. Ya wis ngono kuwi wae. Iya. Nek arep tambah ya tambahi sikik sangune. Tak andani kowe iki wis tak tambahi dhewe lho kowe nang amplop iki kok muni tambahi sikik. Tutuk gundulmu modar. Ya aja sia-sia ora. Ki mau ngetokke sinden sing rada cenanangan kok. Ya. Saiki sing alusan, Mbak. Ayu Purwalestari, monggo. Ya ki made in Wates asline ya. Lenggahe neng Terbah Pengasih Kulon Progo. Oh iya. Ki sing biyen nalika cilik-cilikane sok dijak karo Swargi Pak De Gito Toyan kaena. Ya. Ki sing ngil-ngil saiki wis gedene semono. Iya. Saiki wis ora manggon ning Terbah. Ora. Dicolong Lesmana Mandra Kumara. Neng Bantul. Nyuwun daud. Nek ngakune Gatotkaca. Gatotkaca apa? Ngono kok Gatotkaca. Ngakune bojone jenenge Gatotkaca. Kaya Basiya ngakune Gatotkaca. Iya. Sambung wanci dalu no. Oh nggih. Ya. Ngono kuwi sa, nek nganggo kepekan sing cilik ngono kuwi ora buku didek. Suwe-suwe apa jenenge iki sinden nggawa laptop ya. Ya ben keren iki betoe, minus iki lho, mataku rada picak, datine ya rada gedhe. Wah gene ngrumasane nek matamu iki ra weruh. Ya pancen. Mbok sesuk rasa nginden. Lah piye kon ngopo? Engko aku nek ngelamar pekerjaan gue protes. Kok goleki sinden petuk. Angel lho. Wis neng kono wae rasa cerewet. Malah muni-muni. Ya, sambung wanci dalu. Ya. Napa lho, Pak? Salah ra muni-muni. Lho ya pengambilan suara. Oh, pengambilan suara. Senadyan to ngopo menjap-menjep. Wis rasa tok gagas bojomu iki rasa tok gagas. Bojomu iki blas ra tau ngalem suaramu apik iki ra tau. Nggih, ketok iki karo piye ngono. Nek karo liyane jos. Anggere sing nembangi kagubuk asmana. Monggo asline semene iki apik dhewe iki nek gelem ngakoni mek suaramu yo. Iya, sing walus tur yo nek klasik yo kecekel iki meng kowe. Dianjepi lho, Pak. Rasa digagas. Cemplungke meneh wae ora. Nggih, cerak. Yeah. Ngene
kinggang tan kenggang sa lan kang mas kang gemasake nano neno nano yakti pengen tak tembung ning kakungmu ning kakungmu tan lila mesti kandheke pang grahita angel nggonku angel nggonku mowos neno yen rina banget lang guna ganti sambunga sambunga ing wanci ratri nano karya usada sing gedhe pangapur sing gedhe pangapuramu kang mas papujan Rupit sare
nena Kang Mas Kang Mrah ditisake ore lestarine pisan wae ya nak men rata ya neno mendah boyo yen to sita urip lan ngatika Sambung Wanci Dalu ya karyane sapa? Pepundenku sing ngarang Sriuning Mustika Tuban. Ki Haji Sukron Suwanda saka Blitar no. Oh iya, karyane ya iki ya sing ngarang Sesideman ya sing ngarang Sambung Wanci Dalu, ya sing ngarang Siuning. Oh, Sriuning kok Siuning. Sriuning ya ngono ya. Yo sak lagu ngkas mak. Ya Mbak Rido kaya kowe tumuli ngadeka ya. Iya. Sinden saka Majenang. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iki sinden apik kaya kowe ngomong pisanan wis assalamualaikum muluk salam. Riwen, Pak? Nembang. Nembang apa? Ya nembang nganggo gamelan. Kene iki kan ngajak gelut ya, takoni bener-bener kok. Apa? Nyong takon bener-bener nembang apa nembang nganggo gamelan. Lah iya nganggo gamelan Rika bawa apa manut maring Rika sing bisa apa. Tulis sing apik nek Rika suarane ya sing cara Pasundan. Oh kayak gue. Ya. Ya. Bajing loncat. Ya ora apa-apa. Bisa? Ya bisa. Ajang sini-sini. Ora. Ya, nek bisa ya omong bisa nek ora ya. Cerewet bae lu. Kiye sinden sambar gelap kiye nak. Iya, wong diomongi kok malah cerewet bae. Lah anggere ngisi-ngisini ya ora usah digawa. Hah? Anggere ngisi-ngisini ora usah digawa. Tuli ya cengkok Jawa, maring cengkok Sunda ki beda. Iya, nyong ben ngerti, ora usah marahi. Oh ya wis, sakarep Rika. Ya aja marahi. Tuli dirungana. Iya. Kleru awas. Rungokna. Iya. Ya. Rungakno. Ya. Siki abang kok. Ngesuk Rebo. Ya saiki ki siki. Sida ora jane. Sida gek muni kok. Kari mencotot angel banget. Kapungku
suling ya nak. Iya. Suling. Wow. Kene Rika kayak sakaratul maut. Dengkul Rika. Kule nembang kayak wong sakaratul maut. Dene nyong ra bisa kaya cengkak kaya kowe ra bisa. Kuwi seneng ora wong kulon ra bisa kaya kowe. Ya ora, Mbak Ayu be pinter nek nembang. Sapa? Mbak Ayu. Mbak Ayu sapa? Mbak Ayu Purwan nek nyong nonton nang YouTube streamingan nembang bajing loncat dia main. Ya apik, Tuli Ayu pancen suarane apik. Iya main, suaranya apik banget Jan. Suarane main. Ngapapak pada ndeleng nang nyong kabeh kene ya penontonnya. Ya pada seneng maring suara Rika. Oh, Rika ki sing sindeng cerewet banget. Kiye? Ya kiye. Sulinge melu ya, apik banget sulinge melu ya. Iya. Ki mau nyong karo Pak Tusio salah alamat. Salah alamat kepriwe? Maring anu Jana Badra sing nang kana ora sing nang kene. Pingit. Iya. Ya cenanangan. Tulisannya Jana Badra Wates peremian gedung Jana Badra Wates kayak kowe. Lah kan nyong ngertine mung Jana Badra kayak kowe tok lah tulisan keterangane kae Mas Mantri. Ora nganggo tok. Salahna sing awe kae sing tukang ngendang mung Jana Badra kayak kowe tok. Ki aja nyalahnya si tukang kendang. Salah ya maning, salah maning nyong. Aja nyalahnya si tukang kendang. Tuli dikawani maring Oh iya. maring Ya. Prastiwi. Ora wani lah, Bu Pras. Itu sing kendang kesayangane Prastiwi. Oh. Kabruk Rika. Sumedangka tunjang. Wah, pek sulinge ya. Nek ra ngati-ati iso keprintir cangkeme. Talaga sakawayahna Rebabe melok. wis melu kok apa Rika ra krungu. Ados sakamik sing rebab goblok tenan ki. Perek namik Rika duwe mik ora? Sing cedak mik rebabe kaya kowe terus pancal modar Rika. Aja kejem-kejem. Ujarku wis perek mik kok limuni alon-alon. Ya iki rebabe ora wani maring mik. Sitere ya melu. Citere melu Mas Bima. Aduh. Melu lah Mas. Pen melu kok angel temen sih. Rembecik di tengah leweng junjunan ulah pundung mun kasungkur ana jekuken barang keloloden apa Rika? Ora keloloden ki malah nyong ngrasake kaya sedih banget ya. Walah sedih ya Pak. Aja sedih-sedih Pak, wong rame-rame kayak gitu sedih. Ki lho, nadane ki ana rebab, ana suling, ana suara Rika. Iya engko suwe-suwe muni kabeh kenonge barang, gong berine melu kabeh engko. Iya, mesti muni. Ulah sungkan tedi teang tarim Tonoli. tarim dawayana ngencik di negara
Yuk.
Ya. Matur suwun, Mbak Rido. Pada-pada, Pak. Ya. Pada jayanya. Iya. Ya, pancen basa ya ngono kuwi. Ya. Ayo nak diteruske dhisik critane engko ndak mandeg dalan. Ya. Wis sawetara nggone padha gojekan ku gara-gara iso diteruske meneh. Ya ya tak derekke mak. Ya, Nger. Kae wadyabala saka negara Wirata padha pacak baris, ayo padha leladi sinuwun Prabu Marsopati. Ayo Nger tak derekke nak. Jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngara. Mesthine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita. Suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis ndak impi-impi dina iki kelakon. Kunthi kowe padha rarja sak praptamening Wirata, Kunthi. Tansah pinayunganing kawidadan niring Sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk eyang. Ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Eyang Tampanana ya Kunthi. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Untadewa Padararja. Wija Kangka tansah pinaning kanidadan Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tompo. Pangestunipun Eyang Tampanana ya cah bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Permati Padararja sak praptamu tansah pinangan kawidadan Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana. Ya tak tampa cah bagus. Pangestunipun Eyang Tampanana. Bratasena Padararja sak praptamu Nger. Kula putuku cah bagus Bratasena. Wah. Tansah pinayukaning kawidadan niring Sambikala. Bektiku katur ngersaning Marsopati kakekku. Ya tak tampa pangestuning Eyangmu Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Iki rak Semar to? Nggih kula Semar. Lah kok dadi kowe ya melu. Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa. Pandhawa teng alas kula ya neng alas. Pandhawa teng kraton kula ya neng kraton. Bungah susah bejo cilaka kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Kowe kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Teng alas niku nek mangan nggih mewoh-wohan sing do tiba, ngombene nggih ming banyu sendhang. Nek enten pendhita sing tekeng alas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata tok? Niki gareng. Niki nderekke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu gareng. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno nala gareng entekno. Ning gedhe nggonmu tansah momong karo putu-putuku Pandhawa nala gareng. Aku matur nuwun ya nala gareng. Nggih, sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ora omonganmu kok kanggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngonten cak. Iya dikuat-kuatke tasih kiat niring Sambikala.
Petruk sing dhuwur kuwi rak Petruk to? Nggih sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong wonten mawon ora sing penting rak mboten gawe kapitunan. Sing tok colong bangsane apa? Nggih mung intip dipepe. Niku mengke kula kum terus kula pangan oleh Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi. Gareng niku kulino mangan enak nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Weh lah ya Petruk matur nuwun kowe wis ngomong karo Pandhawa. Nggih, nggih sinuwun. Bagong sing mbri dhewe kuwi. Nggih. Lho, Gong, kowe rak ngomong Ndara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon ra pengen mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tak lebokke krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton ya, Tru. Ah iya, iya. Ya ora apa-apa. Sapa itu? Ana wong ngebel saja arep ndelok wayang ning ora tekan ngono. Ya wis ben. Kundi wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wanter pawarta ingkang tak tampa. Pandhawa mati ana ing bali golo-golo ana ing kutha Pramanakati. Nalika semono penggaling pun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Dumele aku kongkonan kelawan Kepati Nirbita takon ngopyak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinmune keparenging Jawata isih maringake ento Pati Nirbita ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener sira ndak timbali sawanana ing negara ing Wirata. Ya mung mengko dhisik nggone pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ingkang mestine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Inggih. Nalika semanten kula kaliyan anak kula pun Wija Kangka lan Wija Narka menapa dene Pinten Tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan boten ngertosaken paraning bilahi wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan. Angobar bali palarmanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakati tanggap ing gati ingkang wayah Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin pana kawan dipun gendhong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lho la iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan pethak ingkang gumlebet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kaliyan anak kula Bratasena supados ngetotaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa. Demang Hijrapa sak kulawarganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sak kulawarga.
Tumunten anak kula dipun borai bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sabanjure nanging boten Bratasena ingkang pejah, Prabu Baka ingkang pejah sakmangke negaringe Kacraka merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayahipun Bratasena Eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendakne di papan kok gawe becik kuwi lho. Nen ndi-ndi kon kowe gawe apik, nen ndi-ndi kon kowe gawe becik, mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung, ora srawung. Ning wong gawe becik ngono pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka ki ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsuh Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena li temandang dhewe? Mboten, kalih kula. Karo Petruk. Nggih, nambah. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka? Lambemu, Truk. To mong ya. Ndara Bratasena ki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petruk omong, mbok iki ratune iki lagi omong kowe ora usah omong wae to. Meneng ta, Truk? Gong kowe iki ndek kewajiban ngomong ndara pinten tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal, ndarane kula sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen ngomong anakku kembar kae tak leboke krondo tak jambeng-mubeng. Lajeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babagan menapa? Ngastina ndapuk Prabu Anom ingkang bakali gumanti kepraboning Dastarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anom mau ora ana kejaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Kurupati. Pinaringan pangkat winisuda kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana. Nalika semono aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau, bingung. Merga aku jejering wong tuwa. Lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan. Mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan kowe ngerti yo? Nggone ro ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Ora ana kejaba wujuding wana mertani. Wana mertani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujude alas bebondotan Babatana. Resi ana pundi? Resi ana lan Babatana. Yen wis tok babati nganti resik dekana negara yasa praja sing apik, yasa praja sing becik, men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka, Wijanarka, Bratasena, pinten tangsen padha ngrasake kamukten ora sah ngemis none Kurawa kundi. Anakku nggih Bratasena. Undi Babu piye? Dewa Permati. Iki wae nggonmu tansah prihatin. Iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan. Wong sabar, wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat. Dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna Bratasena.
aja nangis. Kowe aja nangis, Kundi. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lair batin kanggo kamuktening putu-putuku wis. Ngestina ora usah tok uthik-uthik. Ngestina ora usah mbok kapak-kapake. Wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewowoken ki bakale ora bakal waras ning awak, ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya. Ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan gene enggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina. Merentani kae Babatana. Merentani kae Babatana. Merentani kae dadi darbeking para Pandhawa. Yen ngono Kundi Babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Ger? Aku arep babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Ora usah nganggo petungan sing baku percaya lan duwe niat wong ku yen men kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilahe Matsawati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Yen ngono men diwangi karo adimu. Permadi apa kakangmu? Puntadewa. Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kenori ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedhela le pijet 4 dina. Ora usah dadak padha melu-melu, Matsawati kakekku, Kundi Babu, aku njaluk pangestu. Wana merentani tak babatane Bratasena ijen. Waja iki ora kaya putuku si Bratasena. Bareng wis tak nilani agan tumandang karya. Kundi wonten paring dawuh. Apa ora luwih prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Hyang, kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula nedya mbebantu dhateng kadang kula pun Bratasena, mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Hyang. Semantun ugi kula ugi badhe mbebantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah,
yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel. Ning Bantunen Bratasena nggone babat Wonomarta. Nggih. Nala Garing iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Ora. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Darahmu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek Wonomertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama darahmu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Terus, melu babat terus. Wah siap nah aku. Aku wis nggawa kampak barang jugil ya wis nggawa. Babat kok nggawa jugil barang ki boleh maling ki wis terus. Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwingi kok ya. Ha iya. Iki babat Wonomarta apa Wonomertani? Sing dingendikake panitia mau Wonomertani. Wo Wonomertani. Nek Wonomarta wingi dek neng toyan kae Wonomarta. Nek saiki Wonomertani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing iki kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le. Oh, sanggen piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ora masalah. Ngono ya. Diowahi piye-piye ora masalah. Arep dijajarke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk ki lakone mule. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Wonomarta ki ya akeh sing wis do nglakokke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra. Wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Wonomarta kok lakone kaya ngene. Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngoncaki lakon. Kowe iki domong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang, karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Wah. Agung ya, Mas. Iki suara rakyat kok. Ya wis Petruk Garing Bagong bendaramu Bratasena Ewangono. Nggih, sinuwun ngestakaken dawuh. Ya rek ya. Ngestakaken dawuh. Ya Gong Ewangi ya. Ya, ayo ora babat sih aku kok tasik mbubuti suket. Aku paling seneng nek mbubuti iki, Tru. Ha iya. Engko tak mbubuti mboko siji sukete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Pantil jasmu lho, Gong. Aku nek gagas omongane Ponokawan iki jane pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seta wonten timbalan ing Ngadawu. Utara wonten timbalan ing Ngadawu. Ketapne para wadyabala negara ing Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Gayen temandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilahe si Bratasena. Lho iki. Jejaga tampel wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka sela selaning garu ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho iki. Ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho iki. Ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kunti wonten maring adhawu. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan. Wiwit anak kula Bratasena lampah babat. Niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dhahar.
menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena Klilanana kula nyuwun pamit Kanjeng Hyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Hyang. Yo sing ati-ati Gusti. Apa kang dadi dawing pun Rama, mestine anak-anakku wis bisa tanggap. Nggih. Menawi sampun paduka dawuhaken kula sampun mangertos. Lan nedya ingkang putra tindakaken Kanjeng Rama. Bagus utara wonten timbalan. Semono uga manuta kelawan pangering kadangmu sepuh ya kuwi seta. Nggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Pati Nirbita wonten timbalan sinuwun. Sepisan ingsun ngaturake nedhanima ingkang tanpa upama dene sira wis bisa amboyong para Pandhawa. Dene tungkap angka loro ingsun isih kepengin nyuwun pakaryanira. Tindakna Budarna kang padha siba ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh paduka Kanjeng Diwaji sembahan kula. Kaya wis ora ana dawuh maneh Patih Nirbita. Purna gadining pananggilan. Sanada kundur kedaton jelok saking dampar kita kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upatraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gemebyar busananing Sri Naranata wau.